Mergo kebetulan sing ngaji wonge rondo. Lah ya sing diposting nang ngene apa jenenge pengumuman iki lho, kula niki rondo, kita kok seneng to karo rondo. Pancene janda semakin di depan. Ya. Iya, hidup janda. Nah, makanya Mas MC, aku duwe komunitas jenenge KJB, Komunitas Janda Bahagia. Oh. Oke, para janda bahagia tepuk tangan dulu dong. Oh, elah seneng sing rondo-rondo. Rondo kabeh. Aku terus curiga, jangan-jangan Pak Polisi dan Pak TNI ini datang sampai Pinara Mangut Nguarep ki penasaran rondone semonyor-monyor apa. Yang ini iki lho Pak wonge, Pak. Sallu ala Nabi Muhammad. Dudu ayumu, dudu gantengmu, dudu jabatanmu, dudu duitmu, tapi ngibadahmu lan akhlakul karimahmu sing dadi penentu mlebu swargamu, sing dadi penentu mlebu swargamu. Tumpasae yu muskorae tumni najane kya sapne अब तो मेरा दिल प्यार करो हाय कुछ कुछ होता है, प्यार करो हाय कुछ कुछ होता है। Mira meneng ae sik, mari ngene. Sampean ki aku meng munggah mbok olor-olor, teko kene mbok kei tulisan. Nggih. Niki tulisannya saking MC, "Bu Nyai, I love you full." Sepurane, Mas. Aku wis duwe pawang ke loro ke tekne mbek polisi. Ora usah ngarep-ngarep aku sampean. Bulan Maulud, bulan yang suci yang senantiasa kita, bulan Maulud, bulan yang suci yang senantiasa kita hormati, tersebut dalam Alkitab Isa Al-Masih putra, tersebut dalam Isa Al-Masih, tersebut ahlawa. Sing wingking gak nyaut blas mboten saged, Bu. Babar pisan. Abang biru lampune disko, awak aku rumah Mikir bojo loro. Kok fasih kabeh nek kon ngene iki. Bojo sing njaluk Disayang. Oh, bojo sing tuwa Jur wegah ditinggal. Eh, alah dalah, kok pinter kabeh ya nyanyi lagu ki nggih. Padahal lagu ki lak ya lagu guyon to nggih. Lah, lagu sing kula jak nasi dari wau ku lagu ngilingne kula panjenengan ben padha bahagia menyambut bulan kelahiranipun Kanjeng Nabi. Lituhu bimakah wa hijratuhu mauliduhu wa hijratuhu huwa sayyidul anbiya'i huwa sayyidul aswiya'i huwa sayyidul anbiya'i huwa sayyidul aswiya'i marhaban ahlan wa. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu, kula panjenengan badhe mlebet wonten bulan yang sangat mulia. Kemuliaannya karena apa? Karena lahir manusia yang tidak punya dosa. Karena lahir penyelamat kita nggih punika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, sing bakal nulung kula panjenengan teng akhirat dudu Pak Polisi. Pak Polisi akeh dosane. Sing bakal nyelametno kula panjenengan teng akhirat dudu Pak TNI, apa maneh. Dosane tambah akeh. Sing nyelametno kula panjenengan mboten bapak perwakilan saking kecamatan iku ya wis lah akeh dosane. Apa maneh Pak Lurah. Sing nyelametno ya dudu tukang syuting ya akeh dosane. Sekali nyuting maksiat hisabe 80 tahun. 80 tahun. Lah saiki takoni bolo-bolo syuting kuwi lho. Wis pira ping pira nyuting wong-wong wedok-wedok sing pas nyanyi udo ngono kuwi ping pira? Ngitung napa mboten? Mboten ngitung. Jenengan badhe nyuwun syafaat, nyuwun pertolongan dateng tukang MC malah nemen ki. Iki menungso ora patek jelas wae, reokan ya reokan. Wae jaranan ya jaranan, wae pengajian ya pengajian. Dhek konsepnya ora amar ma'ruf nahi mungkar, gak nyamar ma'ruf nyambi mungkar. Jenengan badhe nyuwun tulung kula, walah walah masam nok bunyai ini masam terus apik alah pret. Malah nemen. Nggih napa nggih? Sapa sing muni tambah nemen? Wis tuwek iki tobat meneng ae, nek ngomong ati-ati medun sampean iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Tenggon wis bunyai ustanjah kaya ngene iki, wis bugajah ngene iki wis mesti jaminan mlebu swarga belum tentu. Nggih napa nggih? Leres napa leres? Model nek muni nggih kok meyakinkan ngono. Coba nek neraka jejer karo sampean aku no. Sallu ala Nabi Muhammad. Tidak ada yang mampu menolong kita kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mila nok memperingati Maulid Nabi sing tenanan. Nggih? Biasanya nok pas benjing tanggal malam 12 lak kan nggih disuwuni berkat. Nggih. Saking masjid disuwuni berkat, saking musola disuwuni berkat, putra-putrine sing keteng pondok, sing teng sekolah disuwuni berkat. Nek gawe berkat sing tenanan. Nggih. Kula jenengane ya Allah, mantu anak direwangi sampai adol-adol sawah. Nyunatno putu direwangi, gelange didol, kalunge didol. Betul napa betul? Apa sok ben awak dhewe tuwek di rumah belum tentu. Awak dhewe lara diopeni belum tentu. Apa maneh nang akhirat disyafaati ya preketek mblegedes pret. Betul? Lah ngono nok gawe duwe gawe kanggo ngenakno nyenengno anak nyenengno putu tenanan, mosok cah kanggo Maulid Nabi berkate dibuka isine berkate Yudarmi dadar karo mie. Dateng mriki nyuwun sewu tasih usum tiyang damel berkat Yudarmi napa mboten? Mboten. Enek MC-ne iki lho. MC-ne iki lho, berkate Yudarmi. Dan biasane wong medhit-medhit ngono ki Mas MC ya wong Bojonegoro ya tunggale wong Ponorogo sing dadi MC kae lho ya. Ya. Biasane wong-wong sing medhit-medhit ngono ki biasane kan ngenten, berkate kan diijolke nggih. Nek sing bagian medhit ngono wayah berkat lewat didelok, alalah moh nduk glundung ngono. Alah moh lele, moh kono ayam bakar. Nggawa berkate loro mulai nyangking 6. Tiyang mriki enten sing model ngenten niku. Wonge teko lanang to wedok, kudunge rupane piye? Ijo. Aku ki ya kudungku ijo marai. Tiange teng pinarak teng ngandhap napa teng inggil? Teng ngandhap. Wis tuwek iki nek ngendikan sing ati-ati. Sampeyan ndang medun. Oh, wis persiapan nganggo akik anti janda. Modele akike ya dipadakno rupane ijo. Nah. Kamu lop-lop sama aku ya. Masya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Milo apresiasi luar biasa kangge panitia, Masya Allah, Maulid Nabi acarane meriah kados ngenten nggih. Ngene iki nyewa son ki ya ora murah. Bem. Nyek lah kanca-kanca ki ya ora murah. Nggih napa nggih? Sotenge ya ora murah, bunyaine ya ora. Lah kene Jenegoro kok ngekek dadaan iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Persiapan pasti mengeluarkan dana, insya Allah danane barokah. Dana yang dikeluarkan panitia dan para sumbangsih iki sing dadi sabab musababe insya Allah disyafaati kalih Kanjeng Nabi. Wis, shallu ala Nabi Muhammad. Lah Bu, tiwas mbek sampean ngendekno umur sampe nyengite ra kaprah. Lah ra ngono kok ngenteni suwe ket mang kok. Shallu ala Nabi Muhammad. Kula tak cerita nggih. Cerita niku incrit-incrit tapi rata. Tur nyoto. Bapak Ibu, Kanjeng Nabi niku gadah paman. Pamane Kanjeng Nabi asmane Abu Lahab. Enten Abu Lahab kalih Abu. Halo. Niki sing petak critakno Abu Lahab. Ngantuk napa mboten? Tasih semangat. Aku wis kadung macak monyor-monyor kene, delok to kudungku yo bling-bling gitu. Kuku palsuku yo bling-bling, apa neh? Bathuke yo bling-bling. Iki utangan sesuk tak kon lunasi panitia. Hau hau. Sallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi niku gadah paman asmane Abu Lahab. Abu Lahab niki mulai lahir jekek sampai mati ora tau syahadat, berarti ora tau mlebu Islam babar pisan. Bahkan tiang sing benci kalih Kanjeng Nabi, tiang sing rusak perjuanganipun Kanjeng Nabi. Pak Lurah. Pak Lurah. Garwa nderek, Pak. Nggih, niki daleme Pak Lurah. Masya Allah. Aduh, ra iso bebas nggodho Pak Lurah iki aku. Karepku kula tangklet garwane nderek napa mboten, nek mboten kan bebas los nggih. Nyuwun sewu Bu Lurah, teng dalem kupinge ditutupi mawon nggih. Niki sing ngaji soale rondo ganas iki. Lah 6 tahun ra ganas piye. Lah kula badhe nikah malih niku mikir Bu, nek oleh tuwek-tuwek model kaya ngene iki tiwas ngeroki mbek jamoni, ras dina ndi-ndi lah kon ngerok. Iya nggih. Nek oleh enom malah dipinteri ngerokok, ya aku dibli iya nggih. Dadi bingung kula niki. Shallu ala Nabi Muhammad. Pak Lurah, Kanjeng Nabi niku awal-awal dakwah niku kados jenengan pas badhe nyalon lurah. Setiap wong dipuruki, setiap omah dipuruki, dirayu dijak mlebu agama Islam. Lah tiang-tiang niki sing badhe dijak kalih Kanjeng Nabi dipuruki kalih pamane sing asmane Abu Lahab. Kang, enten napa Kang? Diingi ponakanku jirene krungu-krungu dolan omahmu Kang. Nggih Kang Abu. Lah ngomong apa? Mboten ngomong napa-napa. Ngomong apa? Kepo banget sih. Kaya jenengan sengane kepo ngoten lho Bu, nggih. Lah ngomong apa? Mboten ngomong napa-napa, namung ngomong dijak mlebu agama Islam. Agama Islam itu adalah agama yang menyelamatkan di dunia maupun di akhirat. Abu Lahab pripun jawabane? Aja percaya. Aja ngandel, ponakanku ki tukang semprul. Ponakanku ki tukang tipu, wis akeh sing ditipu karo ponakanku. Itu salah satu contoh Abu Lahab ngerusak perjuanganipun Kanjeng. Berarti tiang jahat, tiang zalim. Tapi nyuwun sewu, senajan Abu Lahab niki tiang sing benci kalih Kanjeng Nabi, Abu Lahab niki tiang sing rusak perjuangane Kanjeng Nabi, Abu Lahab tasik pikantuk syafaat. Lah kok iso? Halo. Piye ceritane wong zalim kok jek oleh syafaat? Masya Allah, nek nyawang aku tenanan, Masya Allah. Aduh, indahnya bulan tak seindah wajahmu, manis madu tak semanis omonganmu. Manis nak pengen nyilek duit niku manis. Sallu ala Nabi Muhammad. Lanjut nggih. Kok saged Abu Lahab sing zalim sing rusak perjuangane Kanjeng Nabi sing kafir jekek niki asal syafaat? Ternyata ketika Kanjeng Nabi lahir, salah satunya orang yang paling bahagia menyambut kelahiran Kanjeng Nabi niku Abu Lahab. Dan terus begitu apa Kanjeng Nabi lahir sampai kleru-kleru gara-gara tulisan nyoh iki lho ganggu wong tok lho. Nek mengatakan cinta ki nang WA wae to jeneng kene. Kaya karo sapa wae. Sallu ala Nabi Muhammad. Salah satunya orang yang bahagia menyambut kelahiran pun Kanjeng Nabi niku Abu Lahab. Lah terus begitu Kanjeng Nabi lahir, oh, alah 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 alah. Abu Lahab seneng. Saking senenge Pak Lurah di WA. "Pak Lurah, ponakanku lahir, Pak Lurah." Pak Polisi lu wayahe tugas jadi telepon, "Pak Polisi, ponakanku lahir, Pak Polisi, ganteng, irunge mancung, kulite resik koyo aku." Sampai dia itu membebaskan budaknya saking senenge nyambut Kanjeng Nabi lahir. Lah niki padahal kafir. Padahal zalim, padahal tiang sing rusak perjuanganipun Kanjeng Nabi niku pikantuk syafaat. Syafaat sing ditampa kalih Abu Lahab napa, Bapak Ibu? Setiap hari kelahiranipun Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi lahir dina napa? Tanggal 12. Dalam Rabiul Awal. Setiap hari kelahiranipun Kanjeng Nabi, Abu Lahab bebas siksa kubur. Biasane ben menit, ben detik, ben jam Abu Lahab niku disebeti Pak TNI kalih malaikat, jeyedet. Jeyedet, sirahe jeyedet, sikile jeyedet, lambene jeyedet, mangkane lambene MC sing ati-ati. Jeyedet, tangane jeyedet, kabeh disebeti, kabeh disiksa setiap menit, setiap detik, setiap jam. Cara lagune ngene, hancur lebur tulangnya serta hangus, hancur lebur serta hangus karena dihimpit bumi, karena dihimpit bumi sebagai dosa insan yang berdosa di masa hidupnya. Ngwetek nyaut buan terdadak keleru menjalani siksa di dalam. Biasane ben menit, ben jam, ben detik disebeti, disiksa. Tapi setiap hari kelahiran Kanjeng Nabi tanggal 12 Rabiul Awal, Abu Lahab bebas siksa kubur. Malaikat sing bagian nyiksa cuti, ditakoki, "Lho kok cuti, Lek?" "Mulutan kok." Maulid Nabi niki mawon sing kafir zalim pikantuk syafaat, napa malih kula panjenengan sing iman dan cinta dhateng Kanjeng Nabi, syafaate dobel-dobel fid dini wa dunya wa fil qabri wa fil akhirah. Amin Allahumma amin Allahumma amin Allahumma. Ya Rasulullah ya. Ayo kota amale karo mlaku yo. Laka syafa'ah wa hadza matlabi ya Nabi ya. Sing ngejak vokale sapa? Aku ora pengen ngejak vokal aku. Moh diiringi moh. Aku pengen diiringi kandarae tok ngwetekan modele. Delok tara wong ayu lebu bingung modele iki. Wapok teramin geloe. Ben duwe kenang-kenangan disentaki Mak Lampir Bojonegoro ya kake. Ayo Mas, rasah ngajak vokal-vokal ke la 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 la. Ayo, pamer ket mengkon rong lagu ditambahi lagu. Lho ketono pamer suaraku lu penak penyanyi. Wis serah ngono. Ayo Mas. Ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hadza ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hadza antal murtaja. Jam terbang mesti teko ndi to, Lek? Ngono musah wong tuwek ya kurang ajar lho. Lah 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 alasan pret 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 pret. Iswa lana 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 ya habib. Iswa lana ya habibana laka syafa'ah ya Rasulullah ya Nabi ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hada ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah hada madlabi ya Nabi qamarun. Qamarun sidnan Nabi. Oh, Wajamil sidnan Nabi wajabil wa kaful Mustafa kal wardi nadi wa itrahu yabqa ila masat ayami. Kok gak gelem banter kenapa sariawan apa piye? Wa kaful Mustafa kal wardi. Lho kandhani mak lampir iki rewel. Encane sing medine wong iki rata-rata wedok iki napa nggih? Nggih. Sunder bolong. Kuntilanak. Nah, suster ngesot. Mak lampir. Makane wong wedok ki medeni wong. Niki nek gak mergo wong wedok wis ora ngarah tuwek-tuwek kaya ngene iki. Sing banter nek nyaut nggih. Wa kaful Mustafa kal wardi nadi. Wa itrahu yabqa ila masat ayami. Allah Allah. Wa kaful Mustafa kal wardi nadi. Allah Allah. Wa itrahu yabqa ila masat ayami. Allah Allah. Huwa amana waluha kullal ibadi wa aman walu. Rapas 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 rapas. Ora kabeh kudu digendangi lho, gak kabeh kudu digendangi lho. Kene iki seniman Mas Sam, geteh-geteh seniman, dadi roh gak pas iki. Ayo, lho mak lampir kok mbok lawan. Delok to dekenganku bebeb TNI karo bebeb polisi. Kena kenapa? Ayo. Wa amana waluha kullal ibadi wa amana waluha kullal ibadi wa amana waluha kullal ibadi habibullahi ya khairal baraya ala Nabi Muhammad. Masya Allah, sing Abu Lahab, sing kafir, sing zalim, sing rusak perjuangane Kanjeng Nabi mawon pikantuk syafaat. Manfaat. Napa malih kula panjenengan, alhamdulillah. Mila kula elingake malih, besok nek disuwuni berkat-berkate sing enak, sing istimewa. Nggih napa nggih? Lha wong setahun pisan bloko. Kebangetan nok ndo glundung. Halo. Apa maneh yudar mi? Dadar karo mi. Nek gawe dadar, Masya Allah, medhit campurane tepung sak kilo. Ndoke siji, ben krasa sedep Pak Polisi dikei micin sak sendok. Nggih napa nggih? Dirisi brambang, bawang, lombok karo godhong brambang tetep semfeh bolet semfeh. Ya, paling ora yo pitik panggang siji, alhamdulillah. Gurami utuh gede siji, alhamdulillah. Semakin istimewa yang kita persembahkan untuk peringatan Maulid Nabi, semakin istimewa syafaat yang kita terima. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Awak dhewe kabeh niki kok ya arep-arep disyafaati kalih Kanjeng Nabi, betul. Fiddini wad dunya wal akhirah. Mbah Kong, kula nek pas dalu-dalu gak iso turun kula, Mbah Kong, nggih. Maklum cah kesuwen dadi rondo nek bengi yo kelop-kelop. Makane kula sakit niki asline perkara napa? Perkara masuk angin. Nek bengi jarang tidur nggih. Kula nek bengi-bengi ngono ki, Mas, nggih, karo nglamun-nglamun. Wong bagus agi nyedak ongekep ragaku, sirnakno lara bronto ning atiku. Sing ngriku mboten ketingal, Bu? Mboten. Mboten ketok blas. Ya wis aku tak pindah ya. Gara-gara sik aku grewang langan uga kene. Ketingal nggih? Nanggap balah iki. Sing penting MC-ne aja iki pokoke. Mboten-mboten guyon. Niki cara kula nambah seduluran ngeten kalih guyon. Nggih. Wong nek gampang tersinggung berarti ngopine kurang adoh. Betul? Wong gampang baper ketara ngopine kurang adoh. Nah nek tiyang ngopine adoh niku pun biasa digojlok-gojlokan iki ora gampang baper. Oke? Wong bagus agi nyedak ongekep ragaku, sirnakno lara bronto ning atiku, amarga kapindho wayangmu ing pikirku. Hei wong pegat tresno nuduh sayangku pindho kang tanpa tresnaku mring sliramu. Oh Pak Lurah, Masya Allah, cahyaning bulan kang sumunar yekti kang dadi. Ternyata lagu ini punya makna dalam tentang hubungan kita tentang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Wong bagus agi nyedak, wong bagus itu kok MC gitu tuh. Wong bagus niku sinten? Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kekep kula, Kanjeng Nabi lindungi kula, Kanjeng Nabi syafaati kula, Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi bin maringi syafaat kudu piye? Pindho samudra pasang kang tanpa wangenan. Kula jenengan nek cinta dateng Kanjeng Nabi, cintane aja pasang surut kaya air samudra, ombak samudra, tapi cintanya selalu cinta, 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 cintanya istiqomah, cintanya konsisten, cintanya lumintu, ora cinta rok-rok asem. Berarti tiang Bojonegoro kalih Ponorogo ya padha ya, rok-rok asem sami nggih. Kadang-kadang sak kudune, sak perlune, sak pingine. Nek pas sedih eling Kanjeng Nabi lagean. Nek pas diatake utang lagi eling Kanjeng Nabi. Mila monggo kula panjenengan dalu niki ayo bareng-bareng peringatan Maulid Nabi niki konsisten dalam mencintai Kanjeng Nabi. Cinta niku pripun, Bu? Bu, buktine jenengan cinta dhateng Kanjeng Nabi pripun? Ngestokaken dawuh. Nok cirine MC-ne cinta ngene. Cinta bukan hanya di mata. Cinta hadir di dalam jiwa. Terus? Aduh, aduh. Mereka. Nah, cinta itu tidak hanya di mata. Kula jenengan lak dereng nate panggih Kanjeng Nabi nggih. Tapi kena apa nang ati kok enek? Kok iso piye? Piye to nyaut-nyaut ki? Ku harap engkau kan terima walau dipandang. Konser iki kan video klip. Namun hakikat kita yang rasa cinta nggak harus di mata, tapi cinta ada di hati. Suatu benjing suatu hari-hari di akhirat pastikan. Masya Allah, apal kabeh wong kene tibake nggih. Alhamdulillah. Dados wonten Maulid Nabi niki kula badhe ngajak panjenengan untuk cinta secara konsisten dalam Kanjeng Nabi. Cintane terus menerus. Lah, buktine cinta dateng Kanjeng Nabi, wah wonten ibu sing jawab ngestokaken dawuh. Napa malih? Halo? Jenengan cinta tuh dateng Kanjeng Nabi? Cinta aja atau cinta banget? I love you full. Cinta sekonyong-konyong koder. Lope sak kerenjang nopo sak kebun? Lah buktine cinta nopo? Mergo cinta tok gak enek bukti semprol. Kula jenengan nok ngaku cinta dateng Kanjeng Nabi nomor 1, ayo bareng-bareng dadi umat kebanggaanipun Kanjeng Nabi. Umat kebanggaanipun Kanjeng Nabi niku umat sing pripun? Pun jelas Allah sedaya sampun pirsa, ayo umat sing taat, sing takwa wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Umat kebanggaanipun Kanjeng Nabi pripun? Dadi umat sing nglakoni lelakon sing diseneng Kanjeng Nabi sakliyane taat dhateng Allah. Lelakon napa Bu? Nyambung silaturahim. Lakon napa Pak? Dadi wong lanang sing tanggung jawab. Lakon napa Pak polisi? Dadi pejabat sing amanah. Lakon napa? Lakon berbuat kebaikan. Shallu ala Nabi Muhammad. Lelakon apa malih yang penting dalam bulan Maulid Nabi niki lelakon kula panjenengan nderekaken akhlakipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, nok masalah ibadah kula jenengan niki nok komplek Kanjeng Nabi ketoke jek abot. Nggih napa nggih? Tapi sak ora-orane awak dhewe aja sampe ninggalno tugase dadi wong Islam. Halo. Halo. Nah, Kanjeng Nabi niku salate mboten namung 5 waktu mawon. Kanjeng Nabi yo salat tahajud, salat duha, salat napa namine, salat witir, salat taubat, kabeh salat-salat sunnah niku dilakoni. Lah awak dhewe kadang-kadang salat 5 waktu jek bolong, bolong, waktu zuhur diundur-undur enten napa mboten? Wonge teko, kudunge ijo, nang ngisor apa nang panggung? Omahe Ponorogo atau Bojonegoro? Terusno, terusno. Kok greget-greget aku ki. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, salate ngibadahi ayo tirok Kanjeng Nabi. Berakhlak seperti akhlaknya Kanjeng Nabi niku kula jenengan jenenge cinta dateng Kanjeng Nabi. Wonten syair Arab niki nyeritakno tentang akhlakipun Kanjeng Nabi. Hubban tabassamu khairan takallamu wajudu warhamu kama Muhammad. Kertas artine napa mboten? Babar pisan aku yo ora roh iki. Jeke Mas MC pirsa artine? Aku yo ora roh ki piye? Wong medun ae piye iki? Ra roh ya wis, aku kesandung-kesandung iki lho. Ketoke kualat karo MC-ne. MC-ne kaya kucing malati. Sallu ala Nabi Muhammad. Ada syair menceritakan tentang akhlakipun Kanjeng Nabi. Ngaknguk-ngaknguk mikmu kuwi lho, adepno rono aja adepno rene. Mungkin bisa jadi mati nggih. Modele anu nggih, suudzon sih. Oh, tidak mekan nggih. Makanya jangan dikakkan nggih. Hubban tabasamu, Kanjeng Nabi niku murah senyum. Monggo kula panjenengan nok cinta dateng Kanjeng Nabi, ayo nyontoh Kanjeng Nabi selain ngibadahi akhlake, ayo dadi wong sing murah senyum, aja prengat, prengut wis rupane rapate ayu percuca pecucu wae. Roh MC nang. Dupes dadi MC terkenal angger roh wong. Ini kita terkenal sithik nom mlaku ndangak-ndangak mesti. Halo. Modele nek roh wong ra duwe no nyepelekno ngene. Halo. Halo. Aja prengat, prengut. Ayo terok Kanjeng Nabi akhlake niku nek cinta dateng Kanjeng Nabi, nek roh sapa-sapa sing ramah, aurane sing nyeneng, nek monggo Bu. Sih. Pak Polisi, Pak TNI, ya Allah, Pak Lurah, nggih, niku celake Pak Lurah sinten kok brengose manis ngoten ya Allah. Dalam Masya Allah, tepuk tangan untuk Bapak Kapolsek lah ya kok manis-manis manja nggih. Ya Allah, Pak, wonten lagu kangge panjenengan, Pak. Aku mohon jangan kau cukur brengosmu. Wah. Oke. Oke. Dados nek kalih sinten mawon sing murah senyum, monggo. Awas anggere aku rene nek teko sampean. Nek ngendho aku kok pol-polan tak cure, Pak Kapolsek niku wonten sing culit. Sallu ala Nabi Muhammad. Aja perengat, perenggut. Ayo duwe wajah sing nyeneng. No, nek pengin diakoni dadi umate Kanjeng Nabi. Khairon takalamu, nek matur nek ngendikan sing sah. Kanjeng Nabi niku nek badhe ngendikan dipikir riyen, kula jenengan kadang-kadang lambene metu sik lagi dipikir. Lah dik mangka kok ngomong ngono. Kok iso keceplosan mang lho piye? Betul? Leres. Wong slamet gara-gara lambe, wong ora slamet yo gara-gara lambe. Seduluran iso terus gara-gara lambe, seduluran pedhot yo gara-gara lambe, bojo langgeng gara-gara lambe, duwe bojo kok pegatan yo gara-gara lambe. Makane hati-hati nok duwe lambe, nok jeplak aja sak karepe. Dados umate Kanjeng Nabi siji sumeh plengah-plengeh, nomor loro nek ngendikan sing ati ati. Lidah itu memang tajam, tajamnya melebihi. Hati-hatilah kau omongan, asal jangan ngomongin, karena dari bisa menimbulkan keributan, karena dari omongan bisa menimbulkan salah. Lidah senjata utama bagi keselamatan. Makanya nek dawuh salamatul insan fi hifdzil lisan. Bu, Bu, makanya nek ngomong sing hati-hati nggih. Keng napa sing tak sapa ibu-ibu, mergo enek dawuh penduduk neraka ki sing akeh ki wong wedok. Rungokno Bu, iki sing muni umate kapan ki mengeo. Penduduk neraka sing akeh wong mergo napa wong wedok niku lambene lamis. Wong wedok eno ndi dienggo nggon gosip, tahlilan yo jek kober gosip. Fatayatan yo kober. Blonjo ya karo, ndelok nganten ya karo, pengajian iki ya karo. Delok to dunyane nek muacak, delok to, delok to, delok to. Kuwi paling ya Allah kesuwen dadi rondo, makane delok to uweksen, nggodho Pak Kapolsek, nggodho Pak TNI, nggodho Pak Lurah, modele gatelen. Halo. Halo. Sallu ala Nabi Muhammad. Takziah kalau takziah nek wong mati ya mentolo gosip. Lah iya, wong mila ngene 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 ngene. Ayo. Mila monggo kula panjenengan, terutama ibu-ibu, nek ngomong sing ati-ati, aja lamis, aja biasakno menggibah, apalagi menfitnah. No ndi nggon dadi nggon gosip kuwi wong wedok. Kuwi jaman biyen, jaman saiki lanang wedok padha wae. Halo. Tiang jaler riyen niku, Pak, nang ngumpul-ngumpul nang warung, nang gardu, nang pos nggih, sing dibahas penggawean, nek gak ngono anak, nek gak ngono butuhan. Saiki bapak-bapak ngumpul sing dibahas rondo. Lah masanem aku rarah, tapi makanya delok to ora dijak ya kudu nyaut e badan. Sallu ala Nabi Muhammad. Ingat papa, ada anak di rumah. Sallu ala Nabi Muhammad. Mila kula panjenengan nok pengin selamat donyane, selamat akhirate, nok ngendikan sing ati-ati. Bu, nek kalih bapake nek matur sing ati-ati nggih, Bu, nggih. Aja sampai bapak sampai kalap ngedukno napa ta? Talak, naudzubillah min dzalik. Tur neh wong wedok nok senengane iki ngomel karo wong lanang, nomor siji sing lanang cepet mati. Kula badhe tangklet, jenengan pengen cepet dadi rondo napa mboten? Tapi tak dari yo dadi rondo ki ning penake pol. Nek gak penak ra ngarah aku bertahan sampai saat ini, Roma. Aku nek duwe bojo ra wani bedoni-bedoni wong-wong nek ora iso plorak-plorokno bojoku. Aku yo ngesakno nek aku nikah neh mesti bojoku cepet mati, ngeroh aku terusan ususe pedhot malan. Sallu ala Nabi Muhammad. Lanjut. Lanjut. Jenengan nok pengin gak cepet dadi rondo kaya kula nggih, nomor siji nok karo sing lanang sing nyenengno nek matur nggih, Bu, nggih, ben bapake tambah sayang, tambah cinta, tambah bahagia, panjang umur. Nok teng griya basa kalih bapake, jenengan basa napa mboten? Layak anak mrepete gudak basa. Basa nggih, Bu, nggih. Kondur saking mriki bapake dinyek-nyek, "Nyuwun sewu, Kakang Mas. Ngersakake ngunjuk napa? Kopi napa jahe?" Bapake jawab teh. "Pipi apa lambe?" Bapake jawab kabeh. Halo. Wes, dados ben bapake niki panjang umur, siji nek matur sing penak. Efeke malih nek jenengan cerewet, jenengan ku ndak ditinggal wayoh. Kadang-kadang wong lanang ki meneng-meneng ngempet terus duwe wanita lah lain. Kok nek wis wong lanang duwe wanita lain lagi gelo, getun, cerik-cerik laporan Pak Lurah. Eneng apa, Yu? Eneng apa, Pak Lurah? Pak Lurah. Tak sanggup lagi diriku bertahan untuk hidup, tak mampu lagi diriku paksakan untuk tak pergi darimu. Oh, sos sos sos. Walau sesungguhnya diriku ini alah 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 alah. Musuh wong tuwek iki angel, musuh wong tuwek ah. Teramat sayang padamu dan sesungguhnya aku menyadari tiada bagi diriku melepaskan, tak mudah pula. Alah alah alah. Lah gaya nem lo ya ya oh ya ya oh dituki mik ya Allah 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 Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Aja sampai getun buri gara-gara kelakuane dhewe. Mula ibu-ibu bapak istri sayang nggih, dihormati nggih, dihargai nggih, dipuja-puja, dimanja-manja nggih. Meleh ko sawah teko omah aja disentaki nggih, Bu, nggih. Bapake dikebuti karo dilawi, "Emak, ayang papi kenapa? Cipik ya." Ngoten nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Rumah tangga iso langgeng nek lanang wedok iso njaga omongan. Nggih napa nggih? Seduluran iso langgeng nek iso njaga omongan, Bu. Biasane Masya Allah ngalor ngidul mesti karo wong kuwi, ngetan ngulon ya karo wong kuwi, walah alah alah, tahlilan ya runtang runtung, patayatan muslimatan ya runtang runtung, resepsi ya runtang runtung, tilik bayi ya runtang runtung, tilik wong loro ya runtang runtung, gara-gara omongan saksit sing ra penak pedhot. Leres nggih? Ben gak pedhot seduluran nek ngomong sing ati-ati, sadurunge ngomong dipikir dhisik. Halo. Kuwi seduluran mbek wong liya, apa maneh mbek dulure dhewe. Biasane sing dadekno geger ki perkara warisan. Ayo, sing biasane oyokan warisan sapa? Aku nek lungguh kene ra ketok, ngesakno Yusri nang kono ngenang ngene. Sri teko? Teko. Sallu ala Nabi Muhammad. Wong nek seneng oyo-oyokan warisan biasane umure ra patek dawa. Ora patek dawa. Rezekine ya ora barokah. Makane pas abah kula mboten enten, kula diparingi bagian, bagianku tak kekno mbokku. Aku pengen oleh barokah. Alhamdulillah bagian kula tak paringi ibu kula, kula saged tumbas tanah teng mriku, teng mriku, teng mriku, teng mriku. Alhamdulillah. Wong iki penak ngalah wae. Oke? Cocok? Siap? Nah, ngalah niku artine Allah. Wong nek gelem ngalah berarti atine wis dibalikno, disumelehno dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ati-ati no urusan warisan, timbang menang-menangan aluk milih ngalah. Oke? Sip? Mantep? Nah, niku sing penting jaga lambe. Karo tangga pingin rukun, ya kudu jaga lambe. Pancen gara kadang-kadang ki tangga ki ngregetno wong. Betul. Ya nggelakno wong. Tapi piye-piye awak dhewe niki selalu buta tangga. Jenengan nek gadah gawe sing ngewangi sinten? Sing ngirisi brambang sinten? Sing goreng kerupuk sampai pletiken sapa? Selalu ngrepotno tangga. Umpama MC kok duwe gawe. Nggih to? Duwe gawe ewoh mantu, nanggap dangdutan. Enek sing request lagu penganten baru, sungguh senangnya pengan sing kesel sing rewang lho, sing kesel lak ya tanggane. Betul napa betul? Makanya kula jenengan karo tangga nek ngendikan sing ati ati. Alhamdulillah, amin Allahumma. Niku akhlakipun Kanjeng Nabi. Nomor siji napa wau? Sumeh murah senyum, aja perengat perengut, aja petutat petutut, aurane aja aura kuburan, aurane aja aura kuburan. Kadang-kadang kan nek wong modele kan raine kan ya terah ngono kuwi, angel mesem ngoten kula nggih. Lah, sakniki ayo belajar hubban tabassamu, murah senyum kaya Kanjeng Nabi. Sing nomor kalih wau napa? Ngomong sing ati ati. Donyane iso gak rukun gara-gara omongan, akhirate amale iso entek gara-gara omongan. Umpama kok aku ki ngrasani MC. MC neh. Lah aku gula kon ngadeg ngecicir ngenteni dhek tok kon rong lagu, engko makhluk kiame karo aku kok modele ngeyel dadan. Oh, aku wis matur nang panitia. Wis, kadang-kadang ki umpama aku kok yo ngrasani MC. Nggih. Dereng njaluk sepuro dadak aku mati. Niki benjing kula teng akhirat ngamalku kabeh iso entek gara-gara ngrasani MC. Paham? Dong pora? Makanya kula jenengan ayo belajar kulina. Nono ketemu sopo-sopo pas ape pamitan salaman karo matur sepurane sing akeh. Bek menawa salah sing gak jarak utawa dijarak jaluk sepuro, nek sak wayah-wayah timbali kalih Gusti Allah minimal awak dhewe tau jaluk sepuro. Oke? Sip? Dong? Paham? Dilakoni? Alhamdulillah. Mungkin kula suwun kondur saking mriki nggih, padha salamane wedok mbek wedok, lanang mbek lanang, aja MC mbek aku koter ndan kaya ta. Salaman kalih kancane pinggire yu sing muni meng umate ya apa ki meng ya. Salaman matur sepurane sing akeh. Kulinakno nek ketemu sapa-sapa nek salam sepuntene nggih. Sepuntene sepurane yo yo yo. Jogo-jogo nek awak dhewe sak wayah-wayah ditimbali kalih Allah Subhanahu wa taala. Oke. Sip. Lanjut. Ngantuk napa dereng? Saestu? Jam piro MC ra patek payu? Oh, jam 11 sampai jam pinten wau? Subuh. Alhamdulillah. Pun. Batu khairul takallamu wajudu warhamu. Kanjeng Nabi niku duwe jiwa welas asih. Ayo kula jenengan welas asih karo sapa wae, oke? Ora peduli niku kenal apa ora. Ora peduli niku dulur apa ora. Ora peduli niku seagama atau tidak. Ingat, Indonesia ini bisa merdeka tidak hanya jerih payah wong Islam tok, wong Hindu yo melok, wong Kristen yo melok, wong Katolik yo melok, semua agama ikut. Makanya jenenge NKRI, harga mati. Semua harus dihargai, semua harus dihormati, semua harus disayangi. Ngoten nggih, Pak Polisi nggih? Disayang sayang tentu sang kekasih. Kekasih kita adalah Indonesia, Indonesia tanah air pusaka abadi nan jaya, Indonesia sejak dulu selalu dipuja-puja bangsa. Di sana tempat lahir beta, dibuai dibesarkan bunda, tempat di hari tua sampai akhir menutup mata. Di sana dibuai dibesarkan bunda, tempat berlindung di hari sampai akhir menutup. Tepuk tangan anak-anak, prok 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 prok. Si apal kabeh, padahal niku lagu zaman TK, zaman MI, zaman SD. Alhamdulillah. Halo. Monggo kula panjenengan selalu menebarkan cinta kasih sayang kepada siapapun, ora peduli sopo sopo. Jangankan kula jenengan seduluran, kadang-kadang saiki lho circle temenan ku terlalu milih-milih. Nggih napa nggih? No gak padha sugih moh. Wonge teko manggo ngarep apa mburi. Tahlilan kok incer wong sing ra duwe, jarang sing teko titip arisane. Tapi nek tahlilan entek oleh wong sugih, oleh Pak Lurah, budal kabeh. Jenengan nggih ngonten? Mboten. Alhamdulillah. Jenengan ngremehno wong niku padha karo ngremehno Gusti. Jenengan menghina wong ya padha karo menghina Gusti Allah, karena semua makhluknya Gusti. Ora anjeli ganjeli. Wonge kanthi dadi ganjeli. Sallu ala Nabi Muhammad. Dadi rasa engkek-engkek mergo rumangsa ayu. Rasa gaya-gaya mergo rumangsa ganteng. Semakin ayu semakin elek, semakin tuwek ya semakin. Nggih napa nggih? Semakin, ngapunten, yo ayu yo ganteng, semakin tuwek semakin untune ora tedas, watu ehek, ambune kaya kok jek enom ya ana, wis tuwek ya ndek ndek la la la. Nggih napa nggih? Aku rumangsa nang dhuwur panggung modelku ngene iki ya, wis teko omah balsemi aja. Tolak angin pundi? Wis mesti teng kamar kula niku mesti wonten tolak angin, wonten alat kerok, wis mesti. Umurku ngene wis 40. Sok tanggal 23, 24 ki aku umurku 40, aku ulang tahun, kado lho ya dosa sampean. Aja kado donga tok, emoh aku. Minimal daster 1.003 ngono lho. Guyon nggih, donga dinu ngo alhamdulillah Hirobil alamin. Terus monggo kula panjenengan menebarkan cinta kepada siapapun. Gak usah pilih, pilih seduluran, gak usah pilih-pilih konconan, gak pilih, pilih. Ingat, semua makhlukipun Allah Subhanahu wa Taala. Nok terus Gus Dur kan ngenten. Mari kita semua punya jiwa rahmatan lil alamin. Jiwa rahmatan lil alamin iku pripun? Mencintai, menyayangi semua makhluknya Allah Subhanahu wa Taala karena semua punya hak yang sama. Betul napa betul? Ora peduli niku agamane apa, ora peduli nasabe apa, ora peduli jabatane apa, kabeh padha wae, sami ugi sami mawon tungkake Mbak Midintup. Lagune kan ngene. Agama ngayomi jagat raya. Ngertos? Ngertos? Ayo coba, Mas. Awas ngerap enak tak beleh cocok nggo. Tak belehno pitik maksude kok iso. Masya Allah. Ayo wong tuwek-tuwek. Tuwek ndang ngetek. Wis sangu tolak angin ki wis sangu. Aku yo ngono, Mas, ya Allah. Biasane kula pilek niku nggih seminggu pun anu. Sakniki lho iso 2 wulan pilek, ya Allah. Wis ya Allah, wis ora duwe bojo lara-laranan, ya Allah. Sano ya Allah, Pak, Pak. Cobi Pak Kapolsek mbok yo open-openi ngono, Pak, ya wong kesana. Oke, siap nggih. Iso saged? Lah ngono kok gelem nampa job-joban mbek aku. Makane aja kemlinthi to sampean iki. Ngene gak dulur, gak ganteng ya spray aku. Wis. Wong kok manise kaya ngene ya, masyaallah. Cah bagus. Sayangku. Eh Joko. Aku ya suka ngene iku tak pepeti. Sing bagus dhewe. Wis ayo, lagune judule Agama. Lagune judule konsep rahmatan lil alamin, agama ngayomi jagat raya. Ayo. Iso? Ngene iki asline ra kaya enek player e bareng ya gawa. Aku ora mbok gawani player kenapa to? Ini iso gayer ngono ya, ayo. Ayo. Durung ana 2 taun nggonmu dadi presiden wis dikon medhun parlemen. Jarene kasus ngono, jarene kasus ngene, ning ra ono nyatane. Kelengan eh welingmu sing prasaja. Video saking agama ngayomi jagat raya. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Dhisik kawula rene mergo mbelani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake. Salungamu akeh apa ta ya ya wong rong langan rong jejak bar kok wis bar. Maklum wis tuwek ya. Ngono gayane muni kuat-kuat semprul ki ngono iki lho. Wis ora ngarah ngatasi, ora ngatasi, wis 6 tahun kok. Bringas bringase kaya. Sallu ala Nabi Muhammad. Insyaallah nek kula panjenengan nderekaken akhlakipun Kanjeng Nabi, berjiwa rahmatan lil alamin seperti konsepnya Gus Dur, Indonesia niki menjadi Indonesia yang damai. Indonesia menjadi Indonesia yang makmur, gemah lipah loh jinawe. Pak Polisi, Pak TNI, Pak Lurah, Pak Perwakilan Camat, dan Pak Kapolsek sing manis banget kumisnya, ya Allah. Pak Kapolsek, aku datang kepadamu kan ku jadikan. Loh, mosok larang dadekno pramesuri to, Bu? Kan ku jadikan kau tumbalku, Pak Kapolsek, Pak Kapolsek, rindunya. Rasah melok wong ra iso, meneng ae to. Nyaut nok penakno jek sumbut, nyaut magak kabeh. Wis malum wong tuwek ya piye neh. Sallu ala Nabi Muhammad. Terus monggo kula panjenengan berjiwa rahmatan lil alamin, berjiwa welas asih, ngajak apik nggih. Seneng hati-hati nggih, mau ngomong hati-hati, bersikap sing hati-hati. Insyaallah Indonesia niki dados Indonesia sing barokah. Nyuwun sewu, Pak Kapolsek, Pak TNI, Pak Polisi, kathah tiyang sambat yang gitu, "Neng, saiki ngene angel, iki ngene, iki ngene," padha sambat. Kula jawab ngenten, Pak. Lah, nek awakmu ki ngersula merasa kecewa dengan pejabat, makanya sampeyan milah ki hati-hati ya ngono. Wong sampeyan ngerti kek dhuwit jemrintil kok. Nggih napa nggih? Nyuwun sewu, bincing-bincing malih nek milih iki aja mergo duwike. Delok track recordnya orang tuh bagaimana. Betul napa betul? Sing nomor kalih, nek badhe nyoblos niku istikharah, aja mergo dikeki dhuwit mergo seneng. Istikharah, nyuwun petunjuk dhateng Allah, sing pantes dadi tak pilih sing pundi ya Allah. Sing tak pilih si A apa si B. Nggih napa nggih? Mengke nek nyoblos nggih ngoten, badhe nyoblos ya maca bismillahirrahmanirrahim. Asale jenengan nyoblos niku pancen-pancen dituntun kalih Gusti. Oke? Lah, iki nek jenengan sakniki merasa abot ngene-ngene ya wis dilakoni. Apapun yang terjadi tetaplah berkembang dan bertumbuh. Oke? Lakukan apa yang baik di depan kita. Sip? Setuju? Wis gak perlu nyalahno sapa sapa. Jireku padha wae. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing penting sakniki kula panjenengan ikhtiar supaya Indonesia niki semakin baik, semakin barokah. Oke? Beliau-beliau mengayomi kita, kita menghormati beliau-beliaunya. Setuju? Cocok? Sip? Teruslah berkembang, ra usah kakean ngeluh karo tirakat. Jenengan nate nirakati Indonesia napa dereng? Lah, kuwi apa? Jenengan nate mosoni Indonesia napa dereng? Lah, kuwi apa? Jenengan nate zikir bersama untuk Indonesia napa dereng? Kadang-kadang. Makane sakniki kula jenengan diuji kados ngenten iki, ayo kula jenengan akan zikir kanggo Indonesia. Zikire napa? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah, kanthi zikir niki, ya Allah, muga-muga Indonesia semakin membaik. Amin Allahumma. Semakin berkah. Amin Allahumma. Semakin makmur. Amin Allahumma. Lho, ora tau tirakat go Indonesia kok njaluk Indonesia rasanya ada damai. Tapi sekurang lebihnya tetap Indonesia niku negara sing paling penak daripada negara-negara liyane. Mergo nopo? Masih punya konsep saling menghormati. Duwe patokan sing jenenge NKRI harga mati. Oke. Siap? Alhamdulillah. Wis, masalah Maulid Nabi sampun tak sampekne, sakniki masalah kemerdekaan. Kula badhe tanglet, jenengan sudah merasa merdeka apa belum? Belum. MC wis merdeka apa belum? Kula jenengan niku bisa merasa merdeka atau tidak niku tergantung imane dewe-dewe. Terus ngoten nggih, Pak Kapolsek, nggih. Tergantung imane dewe dewe. Jenengan dirasani wong kok gelo, berarti rong merdeka. Betul apa mboten? Jenengan kok sedih diparingi masalah, berarti ya jek merdeka. Tiang nok pun iman niku selalu merdeka, disenengi wong alhamdulillah, gak disenengi ya wis. Dilem wong alhamdulillah, dinyek ya wis, wong dindo ya ora krowak. Betul? Milo Indonesia ini biar kita merasakan kemerdekaannya, kita tambahkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengenal seutuhnya Allah Subhanahu wa taala. Supaya kita mengenal Allah yang ini ki sregep ngaji. Oke? Siap? A apa? Ayo kita pengajian. Bu, pada nombek grupem ae ora padha iki sire. T T apa? Tambah ilmu lan ganjaran. A apa? Ayo kita bersolawat. D D apa? Dapat berkah dan syafaat. Tawasal Nabi bis wabil hati wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Tawasal Nabi bis wabil hati wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Sregep ngaji, seneng ngaji, kersane kula panjenengan mengenal Allah seutuhnya sehingga iman kita kuat. No imane wis kuat, Bu, ora urusan donya, sing penting Gusti. Dindo wong ya bah bao, sing penting Gusti. Difitnah wong ya bah bao, sing penting Gusti. Didolimi wong ya bah bao, sing penting Gusti. Ra duwe dhuwit ya bah bao, sing penting duwe Gusti. Ora duwe bojo ya bah bao, sing penting duwe Gusti. Modele nek pas teko bojo kok ha ho ha ho ae dadakan. Jenengan nggih rondo? Pinten tahun? Piro, 2 tahun? 24 tahun ya Allah, sama janda ya Allah. Seko pecel lawoe tempe, duwe nyakel bojo ora. Mana si wajan go goreng tempe, sempenting ayem. Sing penting ayem. Asline yo ora ayem ya diayem-ayemno kuwi. Pak Kapolsek nggih menawa gadah anak buah sing duduk-duduk lemprakan apa joko-joko ganteng nggih siap menampil nggih. Masya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Wis muga-muga kula panjenengan iki selalu diluaskan hatinya kalih Allah. Amin Allahumma. Ditambahi sabare kalih Gusti Allah, ditambahi kekuatannya kalih Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan suasana kita semakin baik dan semakin baik. Iki gak mbok Indonesia tok, ndi-ndi ki yo ngrasakno krisis moneter, dan alhamdulillah kula jenengan iki kudu bersyukur dadi wong Indonesia. Indonesia niku lho Bu, napa-napa ki gak usah tuku. Nggih napa nggih? Isine mangga niku diuncalno iso dadi wit mangga. Nggih. Jenengan kok isine jambu ya iso dadi wit jambu. Jenengan ngertos nek sing tenate teng Arab mriko, sing nate umroh haji, apa-apa kelo tuku. Tanahe mriko gak kena diciri apa? Apa Indonesia kaya luar biasa, termasuk kaya budayanya dan kaya kerukunannya. Kula suwun kabeh sing rukun, oke? Mergo daerah iku iso berkah nek penduduke rukun. Kula tak cerita malih nggih. Nabi Musa saumate niku nate ngalami mboten diparingi udan kalih Gusti Allah pirang-pirang tahun. Gak dikek udan kalih Gusti Allah pirang-pirang tahun. Nabi Musa ndonga bedina kalih Gusti Allah gak digatek. Umate dijak salat istisqa kabeh kalih Gusti Allah ya ora digatek. Akhirnya Nabi Musa protes, "Malaikat, Keng nopo kok kula kalih umat kula mboten diparingi udan kalih Gusti Allah? Malaikat niki sumur pun telas kabeh, akeh wong mati, akeh wong gering gara-gara kentekan banyu. Jawabipun malaikat, dawuhipun Gusti Allah, mergo enek umate sampean sing ora rukun. Enek umate sampean sing jek duwe lara ati, enek sing duwe iri dengki, enek tanggane tuku klambi lara ati, tanggane tuku kalung atine melung, tanggane tuku kulkas awake adem. Lho, iki mergo enek sing gak rukun, senengane adon-adon, senengane pamer-pameran, senengane sindir-sindiran, akhire kalih Gusti Allah diuji gak diparingi udan. Mila niki kersane enggal jawah. Jenengan pun pengen udan mboten? Udan apa diudani? Ah, jangan pengen diudani kalih Gusti Allah. Nomor siji, ayo jaga kerukunan. Oke. Sing nomor kalih, ayo sregep ngibadah. Sing nomor tiga, enten amalan wonten akhir pun kitab Manakib. Sing nate maos Manakib nggih. Teng Manakib niku wonten waosan ngeten. Ya Arhamar Rahimin, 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 Farij alal muslimin. Ya Rabbana ya Karim, Ya Rabbana ya Rahim, Antal Jawadul Halim wa anta ni'mal mu'in. Niki diwaos sareng-sareng sagete nggih. Ah, nek panjenengan badhe tahlilan, badhe istighosah niki diwaos, insyaallah enggal diparingi jawah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu, dengan bertambahnya usia kemerdekaan kita, hitungannya tambah tuwek nggih. Niki pepiling kangge kula jenengan, donyane tambah tuwek, hitungane kemerdekaan ya tambah tuwek, ati kula jenengan ya kudu tambah tuwek. Duwe ati sing sumeleh, aja seneng sambat teh. Pripun to, Pak Kapolsek, apa-apa kok larang kabeh, pripun to, Pak, aja sambat teh. Semua yang terjadi niku rata-rata teko polahe awake dhewe. Oke? Sing nomor kalih kudu tambah sabar, iling Gusti Allah bersama orang yang sabar. Jadi sumeleh, sabar, terus malih napa? Istiqomah. Wis niki nok telu dilakoni, Indonesia semakin makmur, semakin barokah, semakin jaya. Merdeka! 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 Nah, pun jam 12, sakderenge kula tutup. Pripun niki, kula mengke ditangkap mboten, Pak, niki, Pak? Ditangkap. Aman. Dek zaman njur kelingan. Biyen njur saiki jarene wis keturutan. Terus aduh aduh, niku selawatan niku nggih. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ya wasi'al. Ndek zaman berjuang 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 njur kelingan. Biyen tak openi njur saiki ono ono endi. Jarene wis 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 menang merdeka merdeka. Keturutan sing digadang biyen nate janji, njur saiki apa lali? Neng gunung, gunung, gunung tak jagongi, tak jagongi saka cekung. Yen mendung, yen mendung, yen mendung tak silihi capek gunung. Piye? Enten sing purun neruske? Ayo, sing purun nerusne tak sangoni. Ayo, sing purun nerusne tak sangoni. Ayo, sapa sing gelem nerusne tak sangoni. Moh. Selain di atas panggung, ayo. Ayo maju sini. Ayo, ayo mriki, mriki. Ayo mriki sik wong ayu. Ayo to, tak sangon purun tak sangoni napa mboten? Mumpung aku loman, aku wis kadung medhit, masyaallah. Ayo mriki. Ayo to mriki to. Ayo maju. Ayo, ayo, ayo maju teman-teman, ayo maju. Ayo Bu, munggah Bu, mriki. Ayo terasa sungkan. Kira barbar ngenteni sampean tok. Ayo kene, maju. Kok tak sangoni? Ayo. Iya, ayo. Monggo, Bu. Masya Allah. Ayo Pak MC di gendong rene. Mriki lewat, mriki lewat, mriki munggah panggung mriki. Ayo, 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 ayo. Cair ki engko. Pokoknya cair tenan iku. Sangune slamet. MC ne niki nyuwun sewu mic-nya. Masya Allah. Salaman riyen wong ayu nggih, niki mic-nya dipegang. Salam riyen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kenalan riyen, jerit tak kenal maka tak sayang nggih. Ben tambah akrab seduluran kan kudu ngertos namine nggih. Kados kula namine sinten, Bu? Mak Lampir Bojonegoro ngono nggih? Oh ya Allah nggih. Pripun to Pak iki Pak nggih. Monggo jenengan perkenalan asmane, alamate, hobine, bojone, anake, ukuran sandale, makanan favorite nggih. Monggo, monggo. Nama saya Wahyuni dari Desa Klego. Nggih. Wahyuni. Oke, mriki kalih sinten Ibu? Kalih suami, kalih anak. Oh, gede suami ya Allah. Pak Kapolsek. Jek open-open ngene Pak. Putrane pinten Mbak Wahyuni? Kalih Bu. Kalih. Kakung apa putri? Kakung kalih putri. Sing kakung umur pinten, Bu? Nggih, nggih. Ibuke wau badhe nerusne lagu Caping Gunung nggih. Oke, siap, monggo. Dek zaman cobi cobi. Dek zaman berjuang kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi. Sampun mawon. Nggih. Mengko teko syukur bisa nyawang gunung rejo dadi raja dene ora ilang yo kali lapa. Ya Rabbi bil Mustafa. Musuh wong tuwek, kadang ya kecekaan, kadang kedeleweran, sabar, sabar. Jane kon latihan sumeleh nggih, Bu, nggih. Nggih. Bu, kersa kula sangoni. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Cek, Nduk, gorene, Nduk, Nduk, mumpung umat lumane nek kadung medhit angel. Nggih. Bu, sakderenge kula sangoni, kula badhe nyuwun dongane jenengan. Niki cobi Pak Kapolsek, Pak TNI, Pak Lurah, Pak Yai, Pak Yai iki didongakno, dongane napa saking jenengan kangge beliau-beliaunya niki. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Nggih. Wis padha ngenteni iki lho. Ya Allah. Kula nyuwun sedantenipun nggih ingkang disebutkan Bu Nyai punika panjenengan paringi amanah-amanah ingkang panjenengan amanahkan dumateng beliau-beliau, panjenengan paringi sae. Amin. Amanahipun nggih dijalankan dengan baik. Amin. Nggih, keluarganipun dipun paringi soleh paringi sakinah mawadah warahmah. Cotot sampean. Putra putrinipun dipun panjenengan paringi sakinah apa soleh soleh. Saking dredeg kula, Bu. Meneng ae to sampean kok nyaut jodoh jodoh kok meneng ae to. Saking dredeg kula. Saking senenge nggih. Mugi-mugi didongakno, mugi-mugi Pak Yai, Pak Yai punika, Pak Kapolsek, Pak TNI mudah-mudahan paringi sehat, panjang Amin, ya umur. Allah. Pak Lurah yo min tambah loman ya, amin Allahumma. Amin. Bapak Kecamatan ngopeni yo tuwenanan, amin Allahumma. Amin. Ya Dongakno Allah. sehat kaya wong ganteng-ganteng kae nggih. Nggih, amin Allahumma amin. Pun niki saking kula. Ya Allah, matur suwun. Nggih, pokoke seduluran. Oke? Sip. Cocok? Cocok. Nggih, monggo. Nggih. Bojone jenengan jenengan jak. Nggih. Nggih, salamno ya. Oh, nggih, monggo. Asal salam ngene Bu Yai Rondo. Pun salam riyen nggih. Waalaikumsalam. Lho, Lah, wis mbah, dina iki kocak tenan iki. Nggih, salam salam, assalamualaikum ngoten lho. Waalaikumsalam ki jawab to cinta, cinta lop lop. Oke lop, langsung salam lagi. Assalamualaikum lop. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun nggih sedanten. Nggih. Ngapunten nggih kang kathah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan untuk Bu Wahyu. Oke. Barangkali ada yang mau selawatan lagi di atas panggung. Ayo. Mumpung loman si jingkas. Dari sini. Bapak-bapak, mas-mas, bapak-bapak. Tuwek. No niki wis karoan Pak sing hadir dari lain. Piye kok Pak Kapolsek duet karo aku? Lagune pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku ternyata bukan. Aja cemburu to Pak, Pak Lurah, nggerbengi wis WA-an bendina lho. Ayo, siapa yang mau ikut solawat? Mau baca solawat di atas panggung, ayo. Oke, ibuke neka. Nggih, neka ibuke enten neka, wingking neka Pak Lurah. Nggih, monggo, monggo. Tepuk tangan dulu dong, Masya Allah. Merdeka, merdeka. Bu RT, nggih, sugeng dalu Bu, nggih, nggih. Salam rumiyin Bu RT. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalke sinten asmanipun panjenengan? Nami kula Bu Markumi. Oh nggih. Bu Markumi? Nggih. Oh berindak mriki dahar mie nggih. Nggih. Bu Markumi, Bu RT mriki nggih. Masya Allah. Nggih, Alhamdulillah. Oh nggih. RT pinten Bu? RT kalih. RT kalih, RT 2. Ya. Bu Markumi niki badhe maos selawat napa niki kangge derek-derek sedaya? Solawat napa? Napa? Apa teko purun dik dhewe meneng ae to? Ora gelem munggah, melok ae iki. Badhe mau selawat napa, Bu RT? Napa? Selawat napa? Solatullah. Solatul napa? Salatullah. Oh nggih, meneng ae to, Bu. Pe maca selawat salatullah. Monggo, Bu RT, mau selawate salatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Jenengan niringi. Lho, kok kula riyen ki piye? Eh, kula iringi. Aku tibake nang kene kon ngiringi wong selawatan, Bu RT selawatan Mas Am iki lho, ya Allah. Dengan pengen sing selawatan model pripun, Bu? Dangdut, model Nasidarian apa pripun? Nasidaria. Oh, Nasidaria. Salatullah salam. Oh, salatullah ngoten nggih. Cobi, monggo monggo. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawa. Asalna bi bismillah wa bil ati Rasulillah sasufi mujahidin ila bi ahnil badri ya Allah. Sampun. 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 Cair nggih. Bu RT, dongane kangge beliau-beliau niki napa? Nggih, mugi-mugi Pak Lurah, Pak Kapolsek, Pak Polisi sedaya mawon anggenipun mimpin desanipun mugi-mugi sedaya keparingana kesehatan, panjang umur, paringi rezeki ingkang kathah barokah, Amin. Dumugi donya akhirat. Amin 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 amin. Nggih. Dongane kangge kula napa, Bu? Dungane kangge Bu Nyai mugi-mugi saged asal gantos Lho, asal. malih ingkang Terus- sae. Nggih, sing manis kados Pak Kapolsek nggih. Nggih. Sing ganteng kados Pak Lurah nggih. Nggih. Sing gagah kaya Pak TNI nggih. Nggih. Oh, maneh polisi sing mojok kae. Masya Allah, gemoy banget. Nggih. Nggih, Ibu, matur sembah nuwun sedaya donganipun. Ayo, Dok, sangoni, Dok. Gorene, Dok, sangoni sangoni, ya Allah. Tambah seduluran. Pun ayo ndonga bareng-bareng, selawat bareng-bareng nggih. Nggih. Niki kangge panjenengan, mugi-mugi barokah. Mugi-mugi Bu Nyai keparingana kesehatan, Amin, panjang amin, umur, amin. Mugi-mugi barokah. Amin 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 amin. Nggih. Mugi donya akhirat. Amin. Nggih. Jodoh. Mugi-mugi enggal asal jodoh malih. Amin. Buah pira sampean, buah pira? Buah 25.000 entek napa pun. Nggih pun. Nggih. Monggo salam riyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan untuk Bu RT kita. Masya Allah. Nggih. Allah ya Rabb, Allah ya Rabbi, mudahkanlah urusan kami, agama kami, dunia kami, wahai Allah yang mengetahui. Buka, buka untuk membaca, bacalah, bacalah Al-Quran sumber. Ya Rabbana, Ya Rabbana, Ya Fattahu, Ya Alimu, Ya Rabbana, Ya Rabbana, Ya Fattahu, Ya Alimu. Mudah-mudahan barokahipun peringatan Maulid Nabi punika, barokahipun kula panjenengan hormat dateng para pahlawan-pahlawan kita, segala urusan kula panjenengan dipermudah kalih Allah. Kula jenengan dadi wong ibadah sing istiqomah, berakhlakul karimah, guyub rukun, aja dadi wong sing rewel. Amin Allahumma amin. Monggo saderenge kula tutup kita makhluk kiam sareng-sareng nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Fahtaza. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sadaqallahul azim. Al-ayah amma ba'd. Hadratul kurama wal fudala, para alim, para ulama, para bapak-bapak kiai, para ibu-ibu nyai, para sesepuh bini sepuh, para tokoh-tokoh ingkang kinurmatan, ingkang tansah kita ajeng-ajeng fatwa luhur ugi barokah-barokah doaipun. Saderengipun dalem matur panjang lebar, kula nyuwun agungipun samudraning pangat sami dhateng para kiai, para sesepuh ugi para tokoh, bilih dalem boten menyebutkan nama-nama panjenengan karena memang seperti yang ibu-ibu, bapak-bapak sampaikan, para jamaah sampaikan, baru pertama kali bertemu dengan gue dan dalem nggih nembe pertama sowan wonten mriki, dados dereng pirsa asmanipun panjenengan-panjenengan sedaya, kula nyuwun leganipun penggalih, nyuwun agungipun samudraning pangatsami. Monggo Bapak Ibu sesarengan kita ndongaaken beliau penerus perjuanganipun Kanjeng Nabi, beliau sesepuh kula panjenengan, guru-guru kula panjenengan didongakno mudah-mudahan beliau-beliau niki pinaringan sehat wal afiat. Amin. Mudah-mudahan pinaringan panjang umur. Amin. Mudah-mudahan pinaringan istiqomah. Amin. Mudah-mudahan pinaringan kuat sabar momong kula panjenengan sing kadang-kadang kelakuane aneh-aneh. Amin Allahumma amin. Ingkang kawula hormati para pejabat sipil maupun non sipil, di sini ada Bapak polisi. Malam Bapak. Pak. Pak. Kula teng mriki, Rahul, aku di sini Rahul. Oh, sehat nggih? Bapak TNI, nggih, perwakilan saking kecamatan, Bapak Lurah sing pundi nggih? Oh, Masya Allah sing manis niku ya Allah. Kita dongaaken mudah-mudahan beliau-beliau niki dados para pejabat yang amanah. Amin Allahumma. Amin. Membawa keberkahan untuk kita semua. Amin Allahumma. Amin. Ingkang kawula hormati segenap panitia, terima kasih banyak pada malam hari ini saya sudah diundang ke sini sehingga saya bisa bertemu kali panjenengan sing mengera kenal dadi kenal, nggih. Sing mengera dulur dadi dulur. Jenengan gadah dulur modelan potongan kaya kula seneng napa mboten? Saestu. Serius. Heeh. Alhamdulillah. Muga-muga dadi dulur donya akhirat. Amin Allahumma. Tepuk tangan dulu untuk panitia yang luar biasa. Ingkang kawula hormati ugi sedaya para hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu sedaya tanpa terkecualikan. Dan tidak lupa juga untuk teman-teman pendukung acara mulai teko Kandarah, apa Mas ki jenenge Kandara Mas? Panggilannya ki Mas Om to Pak D iki. Tuwek-tuwek ngene iki. Aku ki jane ki wis ngrondo 6 tahun ki mbok yo dicepakno sing nom-nom ya Allah. Cepakno nang butek-butek tuwik-tuwik ngene iki. Tuwek sing ngatasi tenan apa ora ketoke lelen jamu dhisik iki mangke. Namine grup napa niki? Reza. Wis muga-muga laris. Barokah. Oh nggih, bisa terus semangat mengajak jamaah untuk membaca sholawat. Amin Allahumma amin. Bolo-bolo syuting, bolo-bolo sound, wis muga-muga kabeh laris manis tur barokah. Amin Allahumma. Tidak lupa juga untuk teman-teman MBG. Siapa? Mas Banser ganteng. Ya, mudah-mudahan selalu istiqomah. Siapa kita? Lah, kok mung rong glintir, liyane ndi ki mang? Suaranya kok hilang. Siapa kita? NKRI. Alhamdulillah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, niki nyuwun sewu kula tak pinarak Pak Yai nggih, nyuwun sewu nggih. Tanpa ngurangi rasa hormat. Nyuwun sewu kula pinarak teng inggil. Amit nggih. Mak Lampir tak lungguh sik nggih. Bapak Ibu, monggo wonten kesempatan dalu punika, saderenge dalem matur panjang lebar, kita sesarengan melahirkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah sudah melimpahkan rahmat, taufik, hidayah, inayah serta nikmat-nikmatnya sehingga masya Allah tabarakallah malam hari ini kita merasakan mendapatkan nikmat yang sangat luar luar luar. Alhamdulillah. Ngene kok ciri loro. Sallu ala Nabi Muhammad. Nikmat luar biasa nopo ingkang kula panjenengan tampi wonten dalu punika? Kathah, salah setunggale kula panjenengan diparingi awak sehat wal afiat. Apa-apa niku lak ya intine sing penting sehat sik. Mas, yo duwe akeh nek gak sehat ya ora iso maem apa-apa. Ora iso nikmati apa apa. Nek sehat iki masyaallah, lawuh ditutuli kecap wis enak e gak kaprah. Lawuh ditutuli napa jenenge sambel korek enak e gak kaprah. Lawuh karo kerupuk tok yo enak e gak kaprah. Mergo awake awak waras iso ngibadah. Awak waras iso ning sawah, alhamdulillah penak. Heha hehan angger esuk iso ngibadah kanthi sehat, esuk iso ngibadah, bangun tidur iso jamaah subuh mergo sehat, sing masak iso masak ya mergo sehat, sing teng pasar saged teng pasar mergo sehat, sing tugas saged tugas mergo sehat, alhamdulillah. Tengah wengi iso ngibadah, tengah wengi iso ngibadah mergo sehat. Nek tengah wengi ngibadahe napa, Bapak Ibu? Tenan to. Maco, gelengane sak pira cah? Halo. Tahajud apa puk-puk? Puk-puk apa tahajud? Wong ki masih yo ora sehat, puk-puk ya awang-awangan singkur-singkuran. Nggih napa nggih? Sing penting sehat. Alhamdulillah. Awak loro yo awak loro. Ora iso apa? Ora iso apa? Awak waras iso ngibadah, iso mergawe. Alhamdulillah penak. Alhamdulillah wis mulai mengine umat iki. Kene sing mulai gorok kok kono sing watuk, berarti satu hati. One heart. Tenang, Pak D, kula pun sangu obat kula tak salah pinggil iki lho. Jadi obatku mengi kok mendhuwur aku ngono. Alhamdulillah. Jenengan setuju diparingi sehat niku nikmat yang sangat luar biasa mergo wong iso ngibadah salat, iso ngibadah golek maisyah, iso ngibadah rena-merna mergo awake sehat. Alhamdulillahirabbil. Lah, mila kula jenengan sakniki diparingi sehat, nok ngibadah sing tenanan. Nggih napa nggih? Nok ngibadah sing semangat, ngibadahe kula jenengan aja disepelekno, terutama ngibadah salat lima. Nggih napa nggih? Leres napa leres? Pancen ngibadah salat niku mboten enteng. Abot. Apa maneh nek subuh ki abot tera kaprah. Zuhur yo abot ora kaprah. Asar yo abot ora kaprah. Isya yo abot ora kaprah. Lah mila kula nek matur dhateng jamaah, dhateng dulur-dulur sedaya, ben ngibadah ki ben gak krasa abot, nek ngibadah aja diniati mergo kewajibane dadi wong Islam. Nek ngibadah mergo kewajibane wong Islam niku jek ngibadahe cah TK. Nek ngibadah niku diniati mergo awak dhewe iki jek butuh Gusti Allah. Oke? Sip. Ngibadah apa wae nek diniati jek butuh Gusti Allah, sing kei aku apa-apa Gusti Allah, sing nguripi aku Gusti Allah, niku ngibadah krasa enteng. Dan nek ngibadah krana kewajiban biasane abot. Ape salat Isya engko sik, bablas azan subuh. Subuh engko sik, bablas dadi subuh subuh campur duha. Sallu ala Nabi Muhammad. Dados kula jenengan kalih Allah diparingi sehat. Ayo hal-hal apik iki dilakoni kanthi semangat. Oke? Kewajibane tugasnya dadi wong Islam ayo dilakoni kanthi saestu estu. Sak lintune kula panjenengan diparingi sehat, Masya Allah, alhamdulillah. Kita sebentar lagi akan menyambut bulan kelahirane kecintaan kita, cinta kita, penolong kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saestu dereng, padahal uwapal kabeh nggih. Lah biasane waosan-waosan ngoten niku saged tambah mantep oleh maca nek ngertos fadilah barokahe maos. Fadilahe napa? Sinten mawon sing maos selawat Ashil barokahe Kanjeng Nabi, kula jenengan bakal ditebihke kalih tiang-tiang sing boten sae. Ditebihke saking hal-hal sing boten sae. Diadohno teko wong-wong sing duwe niatan zalim dhateng kula panjenengan. Amin Allahumma. Mergo iki dina saya wong ki akeh angel delokane. Ki wong apik apa wong bener niki lho angel delokane. Nggih napa nggih? Angel inceng-incengane. Iki wong tepak apa ora? Tepak. Iki wong genah apa ora? Genah. Ketoke nang ngarep ki apik tapi nang mburi ngrasani. Nggih. Wonten wonge teko kudunge rupane piye? Oh ijo, Masya Allah. Sing kudunge rupane ijo coba angkat tangan. Padha kabeh. Hati-hati karo wong sing kudunge rupane ijo. Nang ngarep ngomong apik, nang mburi ngrasani. Naudzubillah min dzalik. Bu. Pak, ngomongno wong kuwi mbuh apik mbuh elek iki tetep kecatet dosa. Nggih. Nek ngomongno apik, halo, masih bener, nggih Bu nggih, ngomongno wong masih bener niku namine ghibah. Ngomongno wong masih salah, ngono ngomongno wong tapi gawe-gawe jenenge fitnah. Nek ngomongno wong masih wong mang salah iki bener-bener salah, niku namine ghibah. Tapi nek ngomongno wong mergo gawe-gawe dhewe jenenge fitnah. Mila padha-padha ngomonge ayo ngomongno apike wong. Oke? Siap? Setuju? Dados fadilahipun maos selawat Ashil punika kula panjenengan bakal ditebihke kalih tiang-tiang sing boten sae. Amin Allahumma. Sing nomor kalih fadilahipun kula jenengan ben ditakdirno kalih Gusti Allah dadi wong sae. Kadang-kadang awak dhewe iki asline ora sae tapi ra gelem ngakoni. Awak dhewe iki wong ora sae tapi ora krasa. Leres dirasani wong moh tapi gawene ngrasani. Enten wonge teko ya tunggal limang kudung ijo. Dinyek wong moh tapi gawene ngenyek wong, disepelekno wong emoh tapi gawene nyepelekno wong. Mila niki fadilahipun maos selawat Ashil kersane kula panjenengan ditebihke kalih tiyang-tiyang sing gadah niatan zalim lan kula jenengan yo ditakdirno men gak dadi wong zalim, dadi bojo men ora zalim. Amin Allahumma. Dadi anak men ora dadi anak sing zalim. Amin Allahumma. Dadi tangga men ora dadi tangga sing zalim. Amin Allahumma. Dadi dulur men gak dadi dulur sing zalim. Amin Allahumma. Dadi mantu men ora dadi mantu sing zalim. Amin Allahumma. Dadi pejabat ora dadi pejabat sing zalim. Amin Allahumma. Dadi wong apik kabeh. Amin Allahumma. Nggih, niki jujur kemawon, kula niku sakjane awake kurang penak. Dados demi cintaku padamu, nek umpama kula gantos tiyang mesti panitia nggih walah kula iso didemo, digawakno reog Ponorogo. Nggih, dados sehat gak sehat demi kamu. Makanya kula rontok gremeng karo MC-ne. Lah iya, ki lho orang lagu ta mbok tambahi kena apa? Kok golek perkara karo wong Bojonegoro. Sallu ala Nabi Muhammad. Nggih, ayo selawatan malih nggih. Wau sampun selawat asyil, selawat kalem-kalem. Sakniki kula badhe ngajak panjenengan selawat sing rondok rancak hu ah hu e. Nggih. Lah niki kula sampun matur dhateng panitia, insyaallah mungkin kula badhe ngisi ngantos subuh. Pripun, Pak Polisi, aman, Pak Polisi? Aman. Pol amane nggih. Alhamdulillah. Niki kira-kira nyuwun versi napa niki? Versi dangdut, versi India, napa versi koplo? Sing kudung ijo niki nyuwun napa, Mak? Dangdut. Ya Allah. Jenengan nyuwun dangdut niki urunan pira kok engkek men iki lho? Mboten gadah dhuwit, gadah donga niku sing paling penting. Nggih napa nggih? Nggih. Nyuwun apa dangdut? Masya Allah. Sebelah mriki nyuwun napa, ngersakne napa? Dangdut. Sing wingking nggih dangdut. Sing ngajeng niki mamak rempong niki nggih dangdut. Sik kare Pak Polisi, Pak Polisi ngersake sing pripun, Pak Pol? Campur sari. Sing napa, bojo loro, walang kekek napa kijing miring napa pripun iki? Masya Allah. Nggih, nyuwun sewu, Pak Yai, niki kula namung nderekake jamaah nggih. Nah, mungkin jenengan-jenengan sing dereng nate panggih kula ampun kaget. Kuwi janjane sing diundang panitia ki Bu Nyai apa penyanyi plus-plus kula ngoten. Sallu ala Nabi Muhammad. Dongane mungkin niki lancar, mengine ora umat nggih. Nggih. Ah, kula biasane nek teng mriku-mriku niki kula paringi pembukaan sing rondok rancak niku lagune Tambal Ban. Ngertos jenengan? Nggih. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Oke, baik. Cobi sing sebelah mriki riyen, nyuwun sewu, Masya Allah. Niki saking pundi? Ya Allah, sampai nyefet-nyefet ngono ya, Pak ya. Halo semuanya, I love you full. Masya Allah. Coba suarane nyuwun sewu, Mas Banser. Kula ngesakno ket mang amoh tak sentaki ngalor ngidul, ya Allah, ya Allah. Sapa to ki asmane, jenengem kok gak enek to, Mas? Pak Eko. Gak enek jenenge tanpa nama. Kamu yang semanis itu. Oke, coba kula pengen ngertos suarane sing mriki nggih. Nggih. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Oke. Luar biasa. Sekali lagi coba sak piro bantere. Siap sampai subuh nggih? Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Allahu Akbar ya. Yang sebelah sana nyuwun sewu. Halo, yang di sana kelihatan nggih? Aura kecantikan saya kelihatan nggak sih? Emak-emak jedor, emak jedor, emak jedor. Sing dijak kono kene kok ngetek kudung ijo ki mae ki, Masya Allah. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Allahu Akbar. Cobi Pak Polisi iki lho gede dhuwur blengah-blengah suarane kok ora metu blas iki lho. Emak-emak jedor, emak jedor, emak jedor. Mok mesem tok. Saking terpesonane kalih kula sampai tidak bisa berkaca-kaca ya. Semuanya nggih. Wis dongakno muga-muga kula mungkin di pertengahan ngaji tetep fit, oke? Okay? Amin Allahumma. Emak-emak jedor, emak jedor, emak jedor. Ayo solawat, dungane awak sehat, urip mulya. Amin. Selamat sedaya, sukses sedaya, sugih sedaya, mlebu kurang banter keteke nek pengen mlebu swarga ora patek tenanan iki piye? Mlebu sebelah mriko, mlebu sebelah mriko, mlebu. Amin Allahumma amin. Baik, siap kita selawatan bersama. Tolong tangannya dua-duanya diangkat ke atas. Berangkat mriki sampun mandi napa dereng? Aku sing dereng mergawe adem panas, tapi tenang, wis parfum 5 botol tak nggo kabeh. Sing teng panggung mungkin nek kula minggah panggung siap plekiken kabeh, nggih. Oke, siap, Mas Kandara. Aduh, tuwek-tuwek ngene iki kuat ora dijak sampai subuh? Nek ketoke aura-aura karek ngeroki mbek jamone, meng wis saurunge munggah wis jamu to rong? Alampun. Musom ki rondo 6 tahun lho ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Oke, siap? Ayo, Mas. An-Nabi, An-Nabi sallu. Solawat, solawatullah alaih. Wayana, wayanalul barokah. Kullu man sholla alaih. An-Nabi, An-Nabi sallu alaih. Solawat, solawatullah alaih. Wayana, wayana lul barokah. Kullu man sholla alaih. Mak jadar, mak jadar, mak jadar. Ayo solawat, solawat, solawat. Lah iki syafaat mesti teko. Hai mak jadar, mak jadar, mak jadar. Solawat terus, solawat terus. Dongane awak sehat, urip mulya. Amin. Selamat sedaya, sukses sedaya, sugih sedaya, mlebu swarga. An-Nabi, An-Nabi sallu alaihi. Nyuwun sewu nggih. Solawat, solawatullah alaih. Wayana, wayana lul barokah. Kullu man sholla alaih. Sallu ala Nabi Muhammad. Masya Allah. Sudah pernah bertemu dengan saya apa belum? Sudah. Nembe sepindah niki. Rontok kaget saithik nggih. Mboten, enten sing nggih nggih. Encene wonge rontok kaya mak lampir nggih. Niki mak lampire Bojonegoro. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu sing nate panggih kalih kula alhamdulillah, yang belum pernah bertemu dengan saya niki ngapunten sing kathah, memang konsep dakwah saya sengaja tidak sama dengan yang lain-lain. Kula gadah cara dhewe, duwe gaya dhewe, duwe konsep dhewe. Kenapa saya punya konsep sendiri? Supaya jenengan tidak jenuh, tidak bosen dengan gaya ngaji yang gitu-gitu aja. Ibarat wong mangan, lawuhe kok kuwi terus mesti bosen. Begitu juga cara saya supaya jenengan tetap semangat ngaji, yo dikai reno-reno, biasanya sego pecel yo ganti soto, diganti rawon, nggih napa nggih? Nah, niki ngajak jenengan sedaya supaya semangat ngaji, kula gadah ciri khas. Ciri khasnya nomor 1, nyenyeng endel kenelita. Nyenyeng endel kenelita. Memang wong endel niku penting. Penting. Ibu-ibu kok gak endel karo bojone, bahaya nek bojone dipek wong. Nggih? Makane ibu-ibu nek karo bojone sing ngetek, "Papa, papa," ngoten nggih. Pak Lurah kok gak patek endel karo wargane mesti dianggap sombong. Pak Polisi kok mau plorak-plorok tok ya dianggap sombong. Ya kudu endel nyopo-nyopo jamaahe. Nggih napa nggih? Nyopo-nyopo tanggane. Amin Allahumma amin. Pun malih sing nomor kalih ciri khas kula mungkin di tengah-tengah ngaji wonten lagu-lagune. Wau Pak Pol sampun request lagu Bojo Loro nggih, Pak, nggih? Nggih, Pak Lurah nggih pun request lagu napa, Pak? Yo Bojo Loro pisan. Saking kecamatan nyuwun lagu napa? Bojo Loro. Sidorondo. Nggih. Niki Pak TNI napa Jambu Alas? Yo. Los mungkin siap sedaya nggih. Bojo Loro, Jambu Alas, Sido Rondo. Sido Rondo apa Sido Duda? Sido Rondo. Nggih, pun sing nomor 3 ciri khas kula salame nek ngaji bolak-balik niki badhe salam malih mboten napa-napa nggih. Dek menawa nok salame bolak-balik, rahmate Gusti Allah didono dhateng kula jenengan bolak-balik. Maghfirahe Gusti Allah didunke dhateng kula panjenengan bolak-balik. Nikmate kalih Allah didono bolak-balik, dipethukno kalih kula bolak-balik. Umpama jenengan dipanggihne kula bolak-balik bosen napa mboten? Saestu. Tukang inceng-inceng ki bolak-balik pethok anakku neh ki bosen apa ora tukang inceng-inceng? Kanca-kanca YouTuber kae bosen apa mboten? Aku sing bosen nyawang sampean. Nggih, Bapak Ibu, niki nyuwun sewu salame kula tambah, mugi-mugi kanthi tambah salam tambah barokah. Tambah salam tambah rahmah. Tambah salam tambah syafaah. Tambah salam tambah sehah. Tambah salam tambah umur. Tambah salam tambah rejeki. Mandar muga kabeh sing rawuh dalu punika rezekine lancar. Sing duwe dagangan dagangane laris. Dagangan Joko menawa nek Joko kerak. Dagangan prawan menawa nek prawan teyeng. Dagangan duda menawa nek duda klemprakan.